Mulai dina kalungguhan iki ana ing katon pudak setegal nyungsung bawatane Gusti Prabu sesenggaling kula. Iya Saderenge kula matur ngenani bab kewajiban kula wonten pudak Senegal. iya Sembah kula atur mugi kanampi sinuwun. Ratombala puja hastu niku tambarono Kula tampi asta kula kalih kula petek ing jaja mugi dados jimat. Ingkang nomor kalih Singgowe sesanggeman kula iya ing pudak Senegal boten wonten ingkang kujiwa sinuwun. Kadidik menapa para kawula ingkang pradesan boten wonten ingkang kegirangan sandang rimpapan sedaya tansah ubra-mubru alabur madu sinuwun. ya pancen ngono sing tak jaluk Nggih, nggonku kaya weling lawan kowe dos pundi? ya ing samengkone kowe medeni ana kawula kang nandhang singkang kowe aja titha-titha maling bondo eta Panjenenganipun kuwatos iya yen mangke wonten kawula ingkang kejingrangan kula sagah meni bondo donya dimen sami kalih kawula lindune Sinuwun Prabu. yen kang lengguh kang mayaga Ngestaken kawuh lan kowe kelana pat kawuh kula katimbalan Sinuwun. anggon wendake bab sesanggeman ana ing pudak setegal tapi Sadurungipun kula matur bab sesanggeman, iya kula ngaturaken sembah bekti kula mugi katampi. Ratombala puja waling ramaku gaya tambarono Kula tampi asta kekalih kula dadosaken jimat. iya Ngenani bab sesanggeman kula, anggenipun kula sabyantu kalih Kang Mas kula njagi wonten ing katentemanipun wonten ing pudak setegal punika boten wonten ingkang mujiwa asma panjenengan. Jai Mbok bilih samangke kula lebet anggenipun nindakaken wajib. iya Kula sagah jangga kula dipun pancung damel lontran-lontran wonten ing pudak Senegal. yen kaya ngono lungguh kang mayaga Pangestokaken dawuh. lan gandhaning julek tebi kon mundhake bab sesanggeman puja astuti tambarono Sanget-sanget anggen kula mundi. Kula salam bandho moga dados jimat aji maring pebakti tayang kula. Panggen kula nindakake bab kewajiban sing kowe pranata sagunging para prajurit ingkang enggal ingkang magang wonten ing pudak Senegal. Yamanipun sedaya boten wonten ingkang kujiwani dawuh panjenengan sedaya para prajurit terhinas trampil boten menawi panjenengan jeung sinuwun sing kowe sawanci-wanci betake sagenging para prajurit iya ingkang dengkung-dengkung sedaya sampun cepat cumawis jeung sinuwun. apa ya bisa tau gemi kandhamu sing kaya ngono Pangapunten dalem sewu jeung sinuwun.
sisip atur kula jangka kula jeng sinuwun dados cucuk tumbale wonten ing Pedak Setegal panjenengan pepak iwet naka pepak sadadunge damel gantung jangka kula yen kalau lungguh Kang Bayoga wis toaken daw mlampah Aturan kula kanjeng sinuwun. anggon wendake sanggeman jaga tepis kuwi ana ing Pedak Setegal kabi Sakderengipun kula matur, kula ngaturaken sembah bukti mugi kunjuk. atau berpuja asliku tamparana Anggen kula nindakaken wajib jakirin wonten ing katemenggungan. Sedaya sampun boten wonten ingkang ujang asma panjenengan. ngono Nggih. Sawanci-wanci sing kabi wonten pawangan badhe mlebet wonten ing praja. Yen boten beto tapasta panjenengan, boten kula keparengan mlebet kanjeng sinuwun. yen kaya ngono lungguh Kang Bayoga Nista kedawuh. lan sijine kepiye kae Belum nemu nih dari bos sanggeman kepiye dong le Yes. lo ya kepiye maksud Kang Mas niki lho. Sesanggeman kok yes kok Kakang. Kabutan Gusti. maju dong le maju alon-alon emang diko Mike cepet. Kancane ra cepet ya cepet dhewe. Ayo iso ora jajan. Cik, cik. nyatane yo penak lho Nggih. kepiye ngono nek bab sesanggeman to le Yes. ya kepiye Iki lho. Yes. Dan iki nomo Mas Kawan. Yes mawon. yes kuwi sing kepiye Yes, mari. Atur. yang sampun kabeh ku nindak apa Kula nindakaken kewajiban. Kewajiban. Ingkang wonten sisih ilen. Sapunika boten wonten ingkang pujuan iki panjenengan telu. ngono Nggih. Iki ki mantep. yen kaya ngono lungguh Kang Bayoga Nggih. gendok kataku wong ayu gendok wong deno wong debleng ayune tiba sedang gendok ada gendong ada kudak wong kadun yen padha mangsa endang gendok Dewa dewa gendok satu kali lagi ndok Dewa Mas. Dewa. kadangku semuanya kaya ngono lho Dik ben kabeh putih kepiye gendok Berkah pangestu panjenengan dalem Kang Mas. iya Anggenipun mimpin para putri, boten wonten alangan setunggal menapa. ngono Nggih saged to Kang Mas. ayo Adipun sinten? ya adikku tondo Kenapa? yen kono lungguh Kang Bayoga Wis kok ki dawuh. siji ning kae kepiye